ceritane pripun to Mas kok saged pisah kali Gisel niku? Oh, suluk gala-gala contone piye? yo. Rama Semar ngene. Nuwun sewu lho Mas. Ngajeng pun Mas Gading kali Mbak Lintang Kira niki Tak tapuk lambemu. oh Lintang Kairo enek. Lho, kengko kan tapuk Kairo. Sampeyan tenanan to? Lah, Aku pikir kan anak wong lho, jogo dolanan lho. Aku sebagai Pak ya ngono. Dadi sampean nak iya nak ora. Wonten ngajengan, wopo-wopo wonten ngajengan. Aku nak bar ketemu ki mesti mijitno lambe ya. kok iso lambe? Ngawang tok pegel. Kan lo tumplek-blek saoke ya. Blek lepek. Kita tuling boso. Kita tuling boso salah koto-koto. Tidak Bandung engkang tidak prayogi itu loh. Prayogo. Anu mboten usah dicekelipun kersane nglendrek. Tapi acare no. Wis to. Apik karek nukone sanggul. Sanggul ora kok. Bakul pitik. Aja melu-melu. Sowan menyang kutha. Langsung sirep iya. Remek sakram. Ketok kompake ya Mas ya. Lah aku seneng lho ngene iki enek yoga ngono ya seneng. Biasane tukang kendangi biasane. Tapi yo jane yo gak ngantuk lho jane. Wilujan Baluk, Macange Yulimbo, Mas Gading
Cih, alhamdulillah tak gadang-gadang nganti bengi iki lho jenengan nembe panggih. cih, nembe panggung. Lah nggih. Terus Niku sik mburi niku nganu kepahitan apa kali kula niku. pripun ta? Lah jenengan bau salaman. Nggih. Kok langsung melengos ngoten niku. Mboten niki garangan kok niki wong ngerti kancane ora gelem salaman iki lho. Halo, cek kurang cek. Apa nih? Oleh tak turuti kabeh, kabeh kene rata mangko bodo-bodo to, Mas. Lho, saora-orane yo mulai pesindene seret ngantek tekan dalange. Ngono lho, suatu penghormatan lho Pak Jawa. Lah aku ki ngopo lho? Urung ngono. Ngono ae. Biasanya delok teng TV alhamdulillah saniki pun panggi. Manggih teng mriki. Nggih. Ceritane pripun to Mas kok saged pisah kali Gisel niku? Oh, Omonganmu aja lunyu lho. Iso pisah mbek Gisel, ndak apa kok pedhok. gading. Ya Allah kuwi Gading Martin bocah Jawa. Iki Gading Tampil. Ora tau pedhok kok. Apa gading ten? Lho juga dewau sing namine Mas Gading, ngoten sing dimaksud Mas Komen niku Gading sing tiyang Jakarta mriko kok. Artis. Mulane beda ya Mas ya. Enggak. Lho, jadi aku bedakno ndik mau kok bingungno kancane to. Tok enom ngono lho karepe. Lah ya kene tasik enom kaya ngene iki lho. Niki pokoke anu Mas Gading derek tepangan. Nggih. Kula Cak Yono niki Cak Komet. Nggih. Nggih, pun anu ndek wau lau jam pinten? Wah, jam setengah seperempat. Waduh, setengah papat. Nggih, setengah papat. Kok setengah seperempat? Tasik kuliah nggih. Tasik. Alhamdulillah dalang tasik semen. Wih, sing penting semangat ya Mas nggih. Ngono di entene wong sakmene mbiyane nek takon kuliah wis kawan bar jagong tasik semester kali nggih Mas. Nggih. Teng pedanyangan pedanyangan. Apa danyangan iki rawuh raimu wae piye? Semester 2. Semester 2 kok ya hafal. Hafal kene mengikuti kok ya. Loh, halah pokoknya sing semangat terus belajar Mas Gading. Nggih. Mugi-mugi job ke depan tambah lancar. Amin. Wis pokoknya didongakno muga-muga laris kados ramonipun nggih. Amin. Amin. Niki yogane yo ketok kompak nggih lho ketara. Niki latihan iki dina pitung bengi. Oh, latihan pas dalu menika lakonipun Semar bangun tayangan iki. belajar pitung dina pitung bengi. Pitung. Aja cerita ngono, Mas. Lha pripun? Ayo ketara nek iki gak tau enek tanggapan gur latihan tok pitung dina. Kowe tak kekrek lambemu lho. Tegese iki mantep kok critane iki lho. Mantepno piye lagi Semar bangun kayangane sing bagian usung semen sapa? Lho kowe iki omonganmu lho. Semar bangun kayangan kuwi cerita wayang ora kok bangun terus gawe gedung ngono ya ora. Ya, cara Jawa ngene iki lho ketara. Bocah ki ya upama dadi wong. Kuwi ketara kok mek kawit cilik niku lho. Kawit cilik iki dolanane apa mesti paham kowe. paham. Sok mulai cilik iki dolanane apa sok ben gedhe dadi apa ini ya paham. Contone Mas Gading. Mas Gading. Kuwi cilikane dolanan apa? Wayang. Terus gedene Jadi dalam kondang terkenal lah. blesete dadi dalang. Paling ya bakul wayang. Bakul wayang, tapi kan masih searah gitu. Oh iya. Berarti yang cilik dolanane kok Ya wayang. sesuai apa cilik kebiasaane. Wayang sampeyan dadi dalang, blesete dadi dalang, mesti bakulan Wayang. Yo kados Mas Gading ini. Iya. Upamane lho. Cek cilik kok wis dolanan kain. Kain biasa lho kain. Ya paling gak sampean gede dadi perancang busana atau desainer. Nggih ngoten niku. Iya. Cilik dolanan kain. Kok gede dadi desainer. Blesete desainer. Paling bakul klambi. Pak Atiun men to. Ya ora wiji searah kok. Upama cilik dolanan tang, dolanan kunci, dolanan obeng. Ya nanti paling besar jadi mekanik lah. Duwe bengkel gede. Blesete jadi mekanik, Tukang tambal ban. Kan sik searah.
mung tambal ban tok. Uji searah kuwi dolanan alat. Tapi met umpama dek cilik lho. Cilik kok enek pitik disaut diprotes ndase, enek kucing disaut dibacok ndase. Kuwi gedene dadi apa? Ora sampeyan gede cilik patene. Kuwi jelas dadi begal. Apa enek kok kucing liwat protes ndase. Ngeten iki lho Mas Jadi. Biasane nggih ngeten iki bocah nek kurang pengalaman ya ngono kuwi. Mosok enek cilik protes gede dadi bajingan ki ya ora enek. Gede paling ora dadi tukang sunat, apa tukang nyembelih kewan rak ngono to. Sunat kok sasarane kucing. Lho yo kuwi belajar ngono Mas. Iki ditangkap ana apa? Pabrik gula. Iya. PT Sumber Agung. Nggih, iki ingkang wonten ngajeng menika direktur nggih rawuh. Sumber Agung kok kebon agung iki? Kebon agung wis Kebon Agung kok sapa sing muni Sumber Agung? yo gak ngono. Aku ngileno. Kowe iki kupingmu ora patek krungu. Delok to kupingmu. Lah alah kuping pilek ngene kok. Oh sing budhe iki kowe kuwi lho. Aku muni piye? Sumber Agung. Leru yo Met iki kok iso terus nae kok iso Kebon Agung. Lho, Goblok ngeyel. lho kandhane iki harapane teng mriki jenengan ndongake para direktur napa karyawanipun saking Bon Agung napa badhe wonten pesen kalian Mas Gading Mboten enten. apa ku penilaiane apa ngono lho gak suluke apa sebetane lak yen ngono Wis apik ngapa nguyai segoro. sebetane wis ketok apik Wis. suluke kados romone Oh iya. jan apik ya Tambahi sithik jane rada kreatif mengko sak nom. heeh Tambahi. suluk kok ditambahi ki Iya, suluk gala-gala apa ngono kan. Dadi kok umum suluk gala-gala contone piye yo. Rama Semar ngene. Nuwun sewu lho Mas Gading. Tambahi Jenengan nggih saged upami suluk gala-gala nggih saged. Kados Mas Komet iki. Nggih, saged Contone jajan, contoh. kepi dicontone iki. Contone jajan. Mas ya. Malam. Kabeh tadi. Kuwi jane ngeden apa? Jenengan kok Ya ampun. Kepinten kok. Anu sak menten lho, kadang nggih sak menten ngeten. Angel. So, nggih, mengke jenengan nyuwun-nyuwun kali Mas anu niki Mas Komet nggih. Nggih, monggo. Pokoke kok diwarai suluk-suluk nggih enten gala-gala, cinta tak terpisahkan, malam terakhir, pokoke komplit Sing kok jaju. Oke, sakderipun kula aturaken wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sehat ya Pak nggih? Ibu-ibu mboten ngantuk, Bu? Lah iki biasane angger bapake sehat, ibuke kok urung ngantuk. Wah, ndang meteng biasane Met. Iki piye to? Kuwi contone tanggoku ngono. Sing mboten pengalaman iki sampean iki lho. Kok ora pengalaman? Lah iki penonton wayang delok ket mau kok ditakoni, "Mbon ngantuk napa dereng?" Kuwi apa urusanmu? Lek wis padha ngantuk ora ya turu dhewe to, Mas. Wong delok wayang penake ngono tuh sehat nggih. Lah nek lara nyapa delok wayang? Wong ki aku ki Wong ditanggap wong ki paling tidak sapa sing nanggap, iya to? Iya. Acarane apa, dongane apa? Kok gobloke lho. Lah kuwi paling tidak matur nuwun karo sapa lho. Sampeyan wis matur nuwun tak urung to? Matur nuwun karo sapa? Lho. Wah. Urung ngerti, kowe matur nuwun. Lho, aku yang matur nuwun kali pimpinane sing desa Sapa? anu Pak, anu Mas Ipo. Mas Ipo. Mas iku sapa? Pimpinane iki Mas Ipo. Kuwi matur nuwun sing pertama ora kuwi. Sing pertama kudu matur nuwun karo Ya karo sing ngicir tebu. Awake dhewe bisa nang kene iki mergo ya kuwi. Ngono lho. Ajak umpama gilingan iki umpama tebu renek apa giling apa? Ndasmu. Mula pertama matur nuwun kagem para petani tebu nang pabrik gula Kebon Agung menika. Pak Erik, dereng ngertos lho Pak Erik sing pundi? Mbuh. Wilujeng dalu matur nuwun Pak Erik. Dalu punika niki mboten tanggapan. Dadi dalu iki awake dhewe iki spesial nang kene mung tambah seduluran. Ulana, piye to, Mek? Iya. Iki yo tanggapan padha ae. Ora iki awake dhewe nyaurutan. Lho,
Oh, iki wis rong dina yang lalu kok. Wis dilunasi. Wis dilunasi Pak Erik iki beres kok. Wah, lah aku piye nasibku? Lho, engko tak pikir kok ya. Kok mbok pikir ki kok terus kira-kira aku lho sanggup apa? Lah kowe kan sanggup selamat ngono kae ya wis to. Matur nggih Pak Erik nggih. Selamat bungkuk wong wis kan kok nyangkok nyangoni. Lah dongamu apa, Jal? Dungaku harapan ke depan mugi-mugi pabrik giling Kebon Agung mugi-mugi nika tambah maju, tambah sukses, semakin ke depan semakin ada harapan. Nah, kuwi contone Dungane kanggo para warga masyarakat, para penonton sedaya. Dan kuwi tak gentenan yo wis sik no karo penonton. ya iya Kula dongake warga Kebon Agung tambah sehat, rezekinipun lancar, mugi-mugi diparingi panenan ingkang luwih, sing pedagang mugi-mugi laris, sing pejabat mugi-mugi menaik jabatan. Amin Allahumma. sedaya kula dongake yoga-yoga jinden sedaya penonton bapak-bapak ingkang wonten ngajeng kula dongake mugi-mugi dados tiyang sugih Allahumma. Nah, aminmu karo aminku rasane wis beda. Sing ngawin nak wedok-wedok kitok lah, sing lanang ki ora ping. Akhirnya rapat butuh sugih. Butuh sugih kene ta. Wedok tok to. Pokoke muga-muga sugih Allahumma. Amin. Oh, ora Kang Rawuh, mugi-mugi sugih. Amin, lho butuh sugih. ya aja ngono donga kok mung sugih tok iki nggo apa to? Lah wong ditungane apa? Iki main nang gone pabrik gula. Iya. Gula kuwi mawa teges. Gula saka tembung guaken kabeh sing Allah. Terus gula mau apa met? Gula kuwi guaken sing Allah. Gula ana sing ngarani gendhis. Gendhis iki genah-genah rasane wis manis. Sik to. Iki mau gula rong rampung. Gula tegese apa? Guak barang sing Allah. Dadi ngene iki lho Mas. Pabrik gula. PG Kebon Agung ki ora trimo nguri-nguri ning ngurup-ngurup. Ora kok gembor-gembor ayo dilestarikan budaya ning langsung praktek ya kuwi nanggap. Lho ngono Ya ampun, komet alah kok winter lho saiki. Atine gula mau. Guak barang sing Allah. Weh, apik kaya ngono kuwi harapane. Aku malah gila to karo kowe. Kok gula piye to? Biasa itu lho. Nuwun sewu lho Mas Dadi. Gula ana sing ngarani gendhis. Arti sebuah gendhis. Gendhis ki genah rasane wis manis. Terbuat dari tebu. Iya. Tebu kuwi saka tembung teliti dan terbuka. Itu sesuai menjadi program tetap yang diresmikan di semua staf karyawan PG Kebon Agung. Semuanya menggunakan asas keterbukaan. Mula Kebon Agung semakin berkembang lho. Tepuk tangan untuk Kebon Agung. Mono Bapak Ibu nyun sewu niki wau teng ajeng pun Mas Gading kali Mbak Lintang Kiro niki Tak tapuk lambemu. Lintang Kairo enek lho kengko tapuk nang Kairo. Nah, Nyun sewu kula takut kali Bapak Ibu kang sampun rawuh nggih. Mbak Lintang Kairo kali Mas Gading cocok napa mboten? Cocok napa mboten? Do nanti wong-wong. iki lho si Onjalo ning ngarep kene. Mbok dibantu no. Oh iya. Mas Gading kali Mbak Lintang menika cocok napa mboten? Sing cocok ana sing kono urung biyater. Ayo sing kene iki ya ketoke ya seneng karo kene gitu. Gak kowe sing kono urusi kowe sing kene tak urusane aku. Oh iya. Bu, Ibu, Mas Gading kali Mbak Kairo cocok napa mboten? Cocok, kadang cocok kok. Nek sampean Nah aku ya cocok to, dasare Mas Gading ki dalang. lah sing Mbak Kairo ki ya sinden, ya terkenal. lah sing lakoni ki Sing nglakoni nggih remen nggih Mas Gading. waduh. Lho kandhane kok. Sing sampean tenanan lho. Lah, Aku mikir kan anake wong lho, jenggo dolanan lho. Aku sebagai Pak ya ngono. Dadi sampean nak iya nak ora lho. Iki di live streaming penontonnya ora ben-ben hampir mencapai 5.000 penonton lho. Bisa. Sampean tenanan ora? Kowe iki kok nyeneni Mas Gading kuwi ki apane to jane? Aku bapake.
Mosok Mas Gading iki gantenge koyo dipak kaya ungkal iki. Si rencana berarti sampean setuju Kowe rencana berarti arep aku paham ya. apa Lah kene ngaku mang rencana le. orang bapake lintang kok. Iki Berarti sampean setuju. setuju lho. Ana wong dimacokne Mas Gading karo Mbak Lintang Dasare Mas Gading iki tasih enem. jalan. Dalan. Nah, Terus Mbak Lintang nggih ayu, Ya. lencir dhuwur. setuju. Saiki lah viral. Lho, ya jelas setuju to. Nah aku gak. Lho, upama Mbak iki ya setuju Mbak nggih. Alah nggih wis Ngantuk gitu. Bendino tanggapan lho. Nah aku ora. Nah aku kabeh iki dipikir-pikir sih. Piye to kok ora setuju iki maksudmu nggih? Pancen aku ora setuju kok. Sebabe Sing lanang dalang kondang. ya Laris. Bendino Bintang tamu tanggapan. sing wedok bintang tamu sinden laris. kok enene gak setuju. Ya engko sing korban mesti dadi korban anake. Lah kok korban anak iki Ora diperhatikan dadi oleh tinggal tanggapan, ya ora. Iya. Bocah ora berkembang otaknya. Sing kono tanggapan dhewe kene tanggapan dhewe. Mula nek iso aja. lho kuwi urusane apa ambek kowe iki? Ayo. Anak lho anak. Kok iso ora setuju lho kenapa bendino tanggapan iki? Nek iso golek sing nganggur. Dadi Mas Gading iki golek pengangguran ngono. Kowe iki yo ngono, yo nek iso ki yo karo Bisa memanage mengatur semua urusan rumah tangga dengan baik. Oh, Ngono lho. Karena menurut cara pandang geografis, sampean itu ngomong jane kok teko BMKG biring gak kurang cocok gitu loh. Iya loh. antarane dajal sampean iki kurang cedak kok ngene Mas Gading iki sing cedak ganteng ora? Kok ngene lho, jenengan pikir-pikirin nek ajeng seneng kalian Dik Lintang niki nggih. Dadi dipikir-pikirin nek sampean laris, Mbak Lintang laris, sing ngopeni anake sampean dipen sapa? Nggih to? Lha nggih sing merhatekno sapa? Mula dipikir-pikir. Terus pripun nek niki? Kudu pisah kok. Kowe iki sapa kok kudu pisah iki lho? Rumaksamu. Bare Lintangnya arep dolan aku ngono lho. Lah wis ra mungkin to, mosok menungso kok rabi mbek garangan iki wis ra mungkin. Sapa garangan? Kowe iki lho, Nyek luwak kok. iki lho sing ndene Mas Gading kuwi ya. Nggih. Kabeh mulai Mbak Lintang Nggih. atau Dugi Mak Seret kabeh yo ayu-ayu kabeh. Nggih. Kira-kira kowe iki mbok yo aja milih Mbak Lintang. Kok kok dhewe niku lho, Cak. Nah, Nah, Nih, nggih oke. lho oke. Masa arep seneng karo padha dhewe? Ora masalah. Lho kok ora masalah piye to, Mas? Ora masalah, nek ngene-ngene iki taken jalukan malah rono-rono. Skincare sing mbuh. Lipstick. Oh, lha nek pojok iki paling etan dhewe. paling njaluk menyan dupa. Luang jane iki mau medhi. Arti kutuki Kok kok piye? nang nek minyak kapak karo duit kritik ngono ya. Nah, ya sesuai dengan tema gula ki yo penting. Nggih. Mulane gula ki iso digo lambang ya Met ya. Pripun, Mas? Laku. Gula kuwi berperan penting dalam kehidupan sehari-hari. Kebutuhan pokok. Kebutuhan pokok contone iki umpama gawe wedang kopi. Wedang kopi. Kuwi kan yo butuh gula. Nggih no. Diombe srep enak. Gula kan ora melu acung jempol. Piye? Ora ikut berperan, ora disebutno to. Enek gulane kan yo ora. Nyebutnya piye? Kopine enak. Kopine jelas enak. Kuwi gulane ora ketok gulane enak ngono kan yo ora. Ning gula ya meneng wae. Ya kuwi dienggo perlambang wong ki ya kono kuwi. Contone neh roti. Roti. Kuwi dalam komposisi kuwi ana gula. Tapi nek dipangan iki lho roti enak. Tapi gula kuwi yo gak tau disebutno. Berarti apik ya gula. Apik gula ki berperan penting dalam kehidupan. Lah tetanggaku kan gula kok bongko. Kuwi dia biar Nek ngomong sing hati-hati, kancane kalih. Sinten Mas kula niki? Katon le. Kok sakniki mau milih topi. Tenane Pak. Sing ikhlas jenengan sing pundi kali Mbak Lintang, Mbak Elisa. Mbak Elisa mboten usah nggih. Nyapa? Apa? Yo ben lek. Iki bintang tamu sing ngresake komisaris. Amun Sopo? Iki omong apa? Ora kenal biling kok Pak Eri. kono aku lho. Kula kenal Bapak komisaris zaman ora paham kuwi. Direk kene ya, direk. Mbak Elisa nggih. Mungkin Nggih, mboten apa. diganti sing ijo-ijo nggih. Nggih. Oh, tenan. Loro lho Mas ya. Iya ya. Siapa Mas? Oke. Sing apik, Jojo. buanter dadi kaya wayang rasa sera.
Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mati loh Mas. Mati buat disumet. Sumpah ketorek kok. Nyuwun pangapunten Pak Ibu ingkang tasih lenggah tamu undangan ugi warga Kebun Agung ingkang tansah. Jane ape bacaan. MC. MC ki wis dinten iki yo kudu sing semangat. Wayang men. Yo iya no, justru hadirkan yang beda. Mak teleni. Gas. Iya aku ora paham maksudmu lho. Kowe jajal sing biasa ngemsin wong lairan lho. Yo. Lah aku yo ora iso to ngono kuwi. Iyo. Baik saudaraku semua yang sudah hadir. Hadir di kawasan pabrik gula Kebon Agung. Ada salah satu artis kondangnya Jawa Tengah Indonesia. Tak panggilin satu persatu. Guyune aja akeh mah koyo wong gendeng. Kan sedang gitu Mas. Saiki ae lho guyune. Kakean to kuwi. Oke, Baik saudaraku semuanya, tak panggilin salah satu artis kondang Indonesia. Ada siapa dia? dari Konsiti. Kowe iki kon ngemsyong ngabrabi wong sakmono bani. Kok bingung ta, Pak? Ya sedengan dawa ora, ndek ora. Sedengan. Yo, Bapak Ibu semua yang sudah hadir. Ada salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Siapa lagi kalau bukan Alisa? I love you. Iki disepoti apa? Seperti Hedi. Yes, sudah hadir di depan mata saudara. Selamat malam. Ya, selamat malam. Sehat ya. Sehat Kita sapa penonton semuanya, saya pakai bahasa Indonesia sama bahasa Jawa, oke? Oh coba. Semuanya bagaimana, sehat? Sedoyo kados piye? Sehat? Yang berada di depan, Sing ngono ngajengan. Baleni mek jajal mek. Kok ora patek penak iki kita. semua yang ada di depan. Sing ono ngajengan. Lah ini. Orang tahu ngalami Pak. Nih. Anu jajal baleni ta. Baleni pisankah. Semua yang ada di depan. Sedoyo wonten ngajengan. Nah, Bapak niku teh ngajengan. Hei. Wong kleru malah mbok bapak. Lah nggih Bapak-bapak sing ngajeng niku lho. Mero ora kok sing kene rupo jare guru lah. Yo ingkang wonten ngajengan. Lah iyo. Hati gak ngono. Sedoyo ingkang wonten ngajengan. Sedoyo. Ya ampun, Panjenengan Mbak. nggih wonten ngajengan. Panjenengan wonten ngajengan. Opo-opo wonten ngajengan. Aku nak bar ketemu ki mesti mijetno lambe ya. Kok iso lambe? Ngawang tok pegel. Ya bener. Aku Bener, ngajengan, sampean yo ngajengan. Ki saleh rene yo ngajengan. Layak to. Wonten ngajeng kok iso. Lah layak kok muni dhewe kabeh wong meneng kok muni ya. Sebae Apa sing ngajengan. muni? Apa muni? Ngajengan. Ora iki wong kabeh sing penting boho giyo. Sing penting boho giyo. Bahagia. Dongo. Nggih. Yo sareng-sareng. Sareng-sareng. Penonton lo tumplek-blek saoke ya. Blek-blek, lepek. Tumplek blek. Yo saking oke. Oh, tumplek blek. Bisa dicawiskan di Wah, diaturkan Iya. iki menika song. Ada Song, sing a song. sing. Sing a Aku song. ora mau ya wis sing. ya ngisi tak takut. Beda kuwi be
ical. Sing. Ya sing esok. Oke. A cap of a mountain. Anu met ganti piye lho met cekel Ya mau ngenak kene gak kene jaluan. Kuwi lho bahasa Inggris lah. Bahasa Inggris. Geleleng lah. A cap of the mountain. Kuwi tegese apa? Coba. Aku ora paham. Monten gunung lah. Gunung. Head your head your iso. Wow. Gunung Tapir. Lah. Tapir gunung. Yes. Kayak ya paham. Meleti uteke yo iki. Utekmu dhewe. Encer. Lagi munggah diutek-utek lho. Meleti. Nesu. Rasane supiye lho. Angkane iki yo ngono kuwi logate ngono met. Dadi kowe iki ora usah tersinggung, nggih Pak nggih. Oh sak iso-isone. Sak iso. Oh, akeh ketal ketule foto-foto dimaklumi aja. Ketal ketul boboso dimaklumi aja. Ya. Jadi ngene lho, masalah kental kentul kuwi gak kok ora Kok paham. ketal kepedo ketal ketuling boso. Ketal ketuling boso salah foto-foto. Tidak Bandung engkang tidak prayogi itu loh. Prayogo. Wah, ora paham. Kita pamer ke dulu. Ini ada adik. Adik Mas Dan Dadi. adik Mbak Lintang toh. Oh, alah Mbak Lintang kene. Ya, nanti Iki lho mulaine adike wis dijak. Sok ben benten ibuke melu. Dolanan wayang mulai cilik ya. Dolanan angger cilik dolanan mik sok ben nek gede dadi apa? Hah? Iki wis dolanan medina. Medin. Jadi Modin. oh nyanyi apa-apa. Ayo Jumeneng, Mas Mirza ya namanya. Ya nanti dua juga nanti ibu-ibu sindan yo iso melu. Ya. Bowo capeng gunung, nah itu tugasnya jenggeleng. Jenggeleng. Niki nyun sewu Mbak Ali saking dalengipun. Saking bapak-bapak kang wonten ngajeng menika Pak Erik ingkang pundi nggih ngapunten. Ngersake nderek teng pepanggungan apa mboten Pak Erik? Ah menika lho, Mek. Menika lho Pak Erik. Oh, Pak. Nah, iki ora ngerti ya. Ngerti orang. Ora. Mau wis dek buku. Ini kok nggih Pak nggih. Pak, jenengan naon Pak? Nggih. Lho kok jenengan apa? Kok nayoe. Karepe. Ya, selamat malam Om Komet. Oh, iya. Nah, gitu ya. Namanya siapa? Kok kadusnya ngenyek toh? Botan. Entek carane. Tak ono. Namanya siapa? Mirza. Mirza. Nggih. Oh iya. Mirza nama lengkap Nikita Mirzani. Sanes. Sinten namanya asline? Mirza Kairo. Oh, sami kalih mbake. Satu. Jadi Mirza Kairo iki kok Bae keluarga Kairo. Keluarga Kairo. Tanggaku kan jenenge Lintang pirang. lintang gonmu nek lintang kene yo meni-meni. Baca ngaturke napa menika? Sesi Demak. Si sedimen. Sesi Demak. Yes, Teman, ya. Ono ning ngarep kali Mbak anu. Ya, dua Organus. kali. Mirza dan Orcanus. Mirza Orcalis. Coba. Anu mboten usah dicekelipun kersane nglendrek. Apa acara no? Wis to. Kira cekeli ngene ae nek wong wedok kok. Hukum kaya mah. Oh, berarti nek gugup sih dicekeli ngarep kene. Biasanya gitu. Lah gua tak cekeli biasa Tak ben sak polae. Nek hukum kok kademen itu biasanya gitu. Nek cewek beda nek kedinginan. Nek cewek pripun? Oh iya, cewek ngene. Kalau cowok kan beda kan. Kowe nek duwe kabeh yo meneng ora iso. ora tak kademen. Coba. Wui tane Apik karek nukone sanggul. Wah, sanggul. handerek sang maki pria bagus kang olah budaya Yo ngene iki lho, cek cilik iki diwarai nembang.
Dadi iso nembang sing apik lintang karo suarane ya apik, adi iya apik. Kadang bapake bakul pitik lho. Kok kita kok suwek sak mulu. Tenang ya aku karo tane kolek. Kolek opo kenal ora kok. Bakul pitik. Aja melu-melu. Sowan menyang kutha umpami niku saut-sautan pripun? Oke, sakit. Jadi ini belum. Cak Oh, iya bisa. Biasa. Iso? Kali kerawitan iki kali kerawitan kelas pinten to? Tenang. Pek rong pasang kuwi ya Mas ya. Ya coba aku terus ini kono. Ya. Oh iya. Suara kurang bermono ning wasis lolos. Nah, ayo cari guru lah. Tunjukane lho. Nggih, Dik. Kayak apa ya? Apik Mbak Elisa ya apik. Yo apa meneh tak kompet. Komen bro. Sana iki. Ngungrung marang oke? Pacan angung ngrum. Ngungrung Marang. Marang. Oh, wis angel. Sampean. Wis kok lah ngungrung kurang dhuwur teman. kurang dhuwur. Ngungrung marang Bendoro Tiah Sulistyo Pijer kok tekano. Sulistiono ta, Kak? Pijer. Pijer. Nangis. Wah. Witeng. Diomongi gak iso. Ora iso yo ben kene. Ngincangake alis Terus Tresno sesideman luwe becik patenono timbang pepisahan berjalan Sulistyo tarewangi sambodo liwat kita